Lah, di kelakne anu harus suprat meng. Powedo disambelne kok. Suprat senengane kan pedes to. Enggak berarti. Besok sing seri tek anu wedhuse. Randy. Mantune lek yem. Apa pedes gadi. Tak dhewe 5.000 payu kok. Jangan gede ta wedhuse. Kamu sarapan ning omah apa piye ajane kok? Sarapan. Lah iya. Bilane berapa? Lerno. Enggak. Apa? Ayo. Ngomong nang sarapan lho. Apa sak? Kon dhewe. Ngarepe Rian. Ane jumper ruwet. Bae. Jumper ruwet. Kayak anu, gampang ora dipani tikus lho kayak iki. Wong-wong goblok. Hei, celok-celok tau kowe emang. Ya ora ngerti kok. Kowe kadung yang meneng ae kok. Lah ame kon sarapan. Nyapa? Alah wong ngono dipah-peh. Oi. Lah iki lho wong-wong lho ngono aku tak sarapan aku. Wong-wong ajane kok dilueng. Lah iki tenanan ora. Wah, ampun wedhus e. Apa? Dirok tenan wis. Lah sarapan lho jam. Ayo le, sarapan sing akeh we. Lah aku wis dhisik dhewe kok. Kalau ora isuk nganggitmu lah. Ngorek tak ngomongi. Iwak wis ora? Iwak apa? Iwak. Wong lak genduren tolep kok. Lah genduren tolep gini sali diinane kan. Apa jenenge nang? Anu kakek koan kok. Ya satene pitu apa piro entah ora nek doyan terus tak wehne mae iki dipangan. Bojone iki, terus anake, terus karo Adi. Lah nek ujung-ujung balik alah wis Nikae ngarung kok. jatokno ya. Wong Ning kana ya bisi. wah tendinane teng 14 12 iki lho. Aku ndak doyan kayak rada ulet. Sate Pak wedhus. Lah masa kancane kontragen ramah dibet-betne aku lho tempah kene no. Malih bes-besen isin aku. Wong adoh. Tapi sing dundung ngene iki ndak dia. Lek sing kidule kuwi gandeng kae. Oh. Wah ya kopi ngono piye? Iki ngetak ketokne syuting iki lho. Nih. Moyo. Wong lamu sambel sak anu to. Sak irus to. Ora ya Ora dan pedes berarti. enggak ngumat meneh. Lho yo. Ketok jane ndak cocok kabeh. Ora. Lah iki asam urat lho iki. Oke, dereke. Oke. Mak bojone apa wani mangan kuwi? Oke, ki yo oke. Aku kan dimasakne. Anu wong pira to? Kene Nur. Apa? Balamu wong pira? Balaku wong 5. Nyapa? Oke Ngono men. kan lemu to dong delan. Iki digoleki ya sing ngokang. Ngono kuwi ning omah ono bar anune entek goleki lak mangan titik. Nduk. Gampang. Wong iki gedhe kok Ya tutup kuwe. Dosa. Apa kuner bosok kok apa? Apa enggak ulat? Kol lho. Goleki. Apa warnane? Warnane. Sik tanjuk.
Ini ngandorong kok enggak mana. Lah iku. Kuli. Jangan longsor. Jangan akal aku gowo. Ratu jan kok mambu ora tak nemen lak kono ndak to kae. Ha iya. Heeh. Kalau dandakne dis. Kan dandakne. Jadi ini rada mambu. Ngendi? Mangane disoting kene panasan. Trek ora anu kae iki. Heeh. Hah? Tak syuting. Aku ora mangan. Pak Kres sarapan. Kowe mateng kabeh? Ya panganan to. Endi to? Kalau ini sawang mbat lho. Oh. Jadi disoting mulak ya Pak Edo. Balamu sapa balamu? Malah Bu. Hmm. Mbak Nur, Mbak Rati, Mbak Muji, Mbak Mi, limo ya. Iya. Ya toh. Wah, kayak Agak kleru nek ya. kayak pitik 50.000. Monyak lho. Lah piro? Ah. Ah, salah. Mateng enak. Pitik 50.000 100 lho. Lah dino nek duwe pitik tak tukun 50.000. Pitik ku icul kok. Oh, Icul. blek. Jarene mah pitik payu tenan yang lek sakmene payu metang puluh lah. Endi? Pitik murah, Mas Gentine atau mak payu. Tek supres iki lho ra sida didol. Murah. Nah, jago. Murah. Lah. Medin no. Wes apa? Medin. Meden sapa? Singkek Melati. Yati sapa to? Den-dene. Walah, Pak Gunung ya. Den singkek lho. Nyapa? Tuku pagal. Ada di nuku BRT telung aku kurang titik karo wedok sitok. Ada lho kono. Gede ya. Gede, Baru jago tak gede. gede. Raro wis jago gede ngono. Aku selalu. Jagomu iku 90. Ya wis jak murah. 50 to. Hah? Tak ya. tak tulis 100 wes. Masuk gentine yo. Nek panjang wong tuwa aku. Tak tulis 100 namu wes. Ngono mau payu. Aduh, cak. Lan iki Gunung lho, sing rapi, sing nerjo lho, Jawa. Nerjo. Ah, sing mae apik lho. Di lho. Kakak ke gunung. Kali. Jolebo ya. Jolebo. Kok jolebo. Gunung pitik kok. Ya ora malah. Iki kacang kuwi jane karo paham. Anak roh ngono ya sesean. Nah, jane yo ngarit barang. Kabar gunung. Iki lho kene anu iki lho. Kulon tane pertelone yang bulan. Pertelon di perkuburan ya. Anyung. Heeh. Lase kuwi. Dolmu lho, meni yo. Lah, yo kuwi gelas pas-pasan ora. wis disoting pangga wong sitok karo mangan. Wis ki mang wis. Soting. Lah aku iki bojone lunga, engko samar bojone nesu lak mangan ngene wong. Ngopen no. Wis sebetene ning omah ra nesu. Lah iki obat golek iki lho nggo klinting iki. Oh, panjan. Duramo ae. Ya iki adane lah. Sing apa-apa ya iki lho kae. Ah, ya apa-apa iki lah. Kan opo iki kancane robot. Mangkon nang omah. Lah iya, lah piye? Tak kon kuwi lak bojone ngebel klintinge muli ling. Iki lek gak ngebel gak klintinge gak punya. Enggak. Kayak model awakmu to kayak. Heeh, apa?